Watuken guys, makan kencur. Loh, tombo watuk baru pertama mencoba. Adem mbah. Ayo lagi-lagi kita tetek. Berarti ini videonya ya lucu loh. Nggih. Masuk wah. Ini iki Pak. Rawo mamah loh. Bon. Ini kayak pertama mau lho. Oh, nangis guys. Ini kita sana ya. Lha iku tak pangan kabeh kok sitok cilik wae ngono ra sida guys. Moh. Wis tok wae. Wis.